Kembali lagi kandang Mister Karyo. Halo Mister Karyo. Kok jine ndi, Bos? Wis dikandani to. Aku ora udut aja kok jiwae. Aduh. Aku. Lagi ngopo, Bos? Lagi nyawang-nyawang lho, nyawang-nyawang wis ora nyambut gawe jeneng ngurung repot tok emang Bos. Mumet aku. Waduh, Jeneng pakan kempar-kempar. Opo kuwi? wedhusmu ketok sehat-sehat ngene, Bos. Piye carane, Bos, gen sehat, Bos? Yo sing penting dipakani, diombeni ngono wae, Mas. Ora nak lara ya bukae kok dikeki obat apa ngono. Ora sehat. Yang penting panganan. Penting dipakani nganti wareng kok kaya sehat-sehat to, Mas. Ngono wae wedhus iki. Rasa dikek pusing. Enek tantangane pura, Bos? Aku yo pengen wing wedhus iki, Bos. Tantangane yo akeh, padahal wedhus yo pas musim udan ngene ngaret ngene. Piye lah areng ngaret. Wis kepeteng udan, wayah ngaret malah terus kabeh lah. Wonge masuk angin udah sing ngelek. Piye kuwi? Wis dina to, wis dina. Tantangan ruwet iki. So nak tigo yo tambah ruwet meneh. Pakan ora enek, golek adoh. Wis. Piye kuwi golek? Aduh, Bos. Pokoke pakane super me pakane biakwan ngono iki. Waduh, angel tenan ya, Bos. Oke, suwun-suwun, Bos, suwun, Bos.